Halo bos. Bos, ngapa bos? Maaf semangka sayang. Bos, aku arti kok. Kok kowe iki sabar men ngono lho ngadepi wong-wong sing jahat, sing julid. Ngono kuwi kok ya sabar-sabar men. Terus kok ya akeh sing do melu-melu saingan, terus melu-melu dodol. Ngono kuwi piye bos perasaanmu ngono kuwi? Perasa aku ya sayang. Yes, penting iki awake iki bagas waras sehat utama kuncine kuwi. Heeh ta? Di semen. Do arep julid, do arep kepo, do arep jahat karo aku. Wis tak pasrah karo Gusti Allah. Aku ora tak pikir koyo ngono. Wis penting aku happy, seneng, anak-anakku sak dunia sak jagat maya dari Sabang sampai Merauke do seneng kabeh. Sebenarnya aku kan gawe tatune atine wong-wong. Ayo to bos. Terus gini deh, siapa sih ini terserah. Kok dar dodol dar melemu dodol ora masalah. Dar dodol sisian arep apa piye ngomong sisian nomor 1 di Klaten, nomor 2 di Klaten. Monggo itu hak asasi. Ayo Ora sah apa sing ngetok-ngetokke. Nyambut gawe sing penting payu. Nah, iso nyelengi, iso cukup. Rasa gak yo langit. Kok saiki kahanan kaya ngene iki lho nduk tak kandhani yo nyambut gawe iki ya kok. Wong nyambut gawe jaman 2020. Saiki rasa gayuh. Ngono, lagi matahari demen sulap, demen kobong. Kok ngono. Dadi nek rasa sok aku-akunan, aku buka nomor Klaten apa? Nomor Klaten pertama kali di Klaten ora rasa perlu diketok-ketokke. Wonge sugih, mergo wis sugih wong tuane dhisik. Lain aku no biasa sayang kok. Wis biasa. Kulino wong ra duwe, kulino rekoso, tira. Kulino urip ning desa wis biasa-biasa saja. Rasa sok-sokan nomor 1 di dunia, nomor 1 sak jagat maya. Aku seneng sayang. Ayo to bos, daerah ngendi to bos iki bos? Ya pokoke eneng bae lah rasa sebutke jenenge ya kok jer-jeran wis ngono bae. Yen aku ki rasa jer-jeran. Ora apa sih iki Gustavo sing ngerti. Nah, apa sih iki penggemar-penggemare mak kuwi ngerti kabeh. Kok pelanggan-pelanggan mak ngerti kabeh. Lah ya pelangganmu banyak kok ya netizen kuwi piye to bos? Karepe piye to bos? Karepe kuwi dhek iso keplok ning ora tombo, ora nukoni ning dhek iku kan komentar ngene. Lah ya to bos. Pesen buat netizen apa ya bos ya? Buat netizen sing julid-julid ngono ya. Mak kan lagi artis anyaran. Ya, rada sombong sithik ya. Iya bos. Iya, enggak apa-apa. Boleh. Sombong sithik, boleh sithik. Iki hari ini mak rasa ngotot-ngotot to, Kak. Wong keplok ora tombo. Ora tuku rasa kan komentar. Cakep. Nah, sing tuku ora komentar kok. Sing ora tuku kok kan komentar. Cakep. Dari Sabang sampai Merauke, saka Bali, saka Lombok, saka Lampung. Aduh-aduh. Numpak pesawat tiket dom apa? Moro ning sego wiwit porsi gajah. Ora kan komentar, bedake apa pengen ketemu mae. Aku ngedoni nganggo masker, nganggo japet mah disengeni karo sing tuku. Kesuwen, Mak. Sing antri wis sak 200 antrian, enggak usah pakai anu. Umpama wong wis mendem umpama wis klenger, sak dunia jagat raya kuwi do dimasak nganggo tangan-tangane wong do klenger kabeh. Ayo bos. Ngono. Wong iki rasaku kan apa? Bukan julid-julid. Seneng tuku ora seneng rasa tuku. Wong kowe komen omahmu ngendi aku ya ora ngerti. Akune di privat kok sayang. Dadine mak iki artis anyaran ya ndok sombong sithik ya. Apa? Sombong sithik. Dadine iki make cara dagangan dikomentari ya ora masalah. Seneng make dikomplain seneng kok. Ning komplain iki masuk akal ya sayang. Kecuali kowe tuku, lah kowe komplain ora apa-apa. Ora tuku kok komplain. Ketoke kae wonge ayu rupane, fotone. Garek petele ketemu ya mumrongos tuwekan, ora untune ompong. Lah kuwi sing tuku sing do netizen kuwi dompete kandel ora terus e. Alah yen, sing julid-julid kuwi urung karuan sayang, urung karuan dompete kandel. Urung karuan omahe iki wis gemblegir. Urung karuan jobine wis kinclong nggo ngilo. Kaya marmer ya bos ya. Kaya marmer. Lah wong sing apa piyai sing sugih mekakat kok apa jenenge kuwi sing kikrek-kikrek we sida sing apa nyane porsi gajah we sida karo make we
doli mae seneng banget. Ya Allah, Iya. seneng banget kok. Kowe ora tuku kok julit. Ora masalah kowe julit karo aku. Lah, kowe julit karo aku, saya semakin menyala sayang, enggak? Saya semakin menjala. Nyala bosku. Ya toh, menyala. Yang penting dasarku anyar-anyar, enggak? Iki sing genduk berindri berkah konveksi pertama kali, enggak? Iki dadine kuwi Cahayu. Sing dinggo sing komen-komen ya saka Facebook, saka TikTok, saka apa ki yen ora tuku rasah komentar. Hi, ora doyan. Hi, ora higienis. Alah yo, rong karuan resto gede-gede kudu higienis. Betul, Rong Bos. karuan resto gede-gede kuwi steril. Betul. Rasa kaya ngono kuwi sayang. Aku rasa ngelek-elek siji lan siji-sijine. Aku yen ora ana geni, ana peluk yen ora nek geni ora mubal. Dadi mak iki iso komentare iki mergone mak diobong. Dadi kobongan ya, Bos. Diobong obat-obatan kobongan. Dadi mak iso cerita kaya ngene iki ya. Hah? Belum tentu kowe ngomong higienis, belum tentu kowe ngomong steril, rong karuan uripmu kuwi wis mulya. Rong karuan atimu kuwi wis seneng. Rong karuan atimu wis adem ayem sayang. Ngerti ra? Moro rene tak mamah-mamah kowe, ha? Sing jurit-jurit karo mae, tak mamah-mamah kowe, tak mamah-mamah kaya semangka ngene iki, he? Kaya semangka ngene iki.